Kandangnya ape? Ah, lingkaran Bapak Wiro. Ah, iya yo oke. Rakwat tuku dhewe. Ora apa, tak dol murah kok aku ngerti kowe butuh kok ngene tak kon gorene wae kanggo bang nunggon ngom babake medeni deruk. Kayak anu ya, Dik. Piye? Apa jenenge? Berkah. Ben ra oh, ben ra nyelikke nek wong ndelok teko. Oh, dadi iso dilihat ana barange ana kandange. Oh, kandange. Kowe matur nuwun aku njajak-jajak sate kok gimana ngono. Kurang kok. Lah wong rekeningmu akeh, terus do kanca-kanca do tuku mobil, do tuku apa kendaraan-kendaraan mewah, do tuku-tuku lahan. Kowe malah mau ngarung ngopeni rondo. Jare ngopeni pitik do mati ngopeni wono rondo. Lah, iso ya nek wektune. Oh, ngopeni rondo. Ora. Tak omongke, Bun. Iki lho. Malah liyane do tuku mobil, tuku pesawat. Apa ta iki? Iki anu pesawat terbang, oh, oh pesawat terbang ya boleh. Gua anu deh, gua nambah konten. Oh iya. Jadi kan yo, jadi net ngeter ke pitek tak niat ya dolan. Jadi net dolan ni kalau gua ini ki, ya untuk konten barang. Jadi gua dolanan header, gua layangan ini. Oh uncak lagi mana? Layangan pesawat ni. Liane dah setir bunder, ini setir setik. Yo. Nek delok anu iki embake kaya nek manuk lho, ngasih ngisor iki kepiye. Oh, ngono ya, siap. Ya alhamdulillah endangmu apik, berkah. Muga-muga sukses amin, terus, amin. Lancar. Stoke ya akeh iki disitak ya swangun. Yo, alhamdulillah deh iki panenan tahun iki lumayan. Alhamdulillah ini Pak D baru berkunjung ke teman lama. Dulu aku tekan rene saya seragaman SMA abu-abu putih, saya pokingan. Saiki wis pokingan. Emang gue cowok apaan? Cincel lah, biar saya nyonyo saya kira bapak-bapak, wes sukses tak paran, sukses melu seneng, aku nyumbang kandangnya, singgang-singgung, alhamdulillah udah belinya udah sukses dengan ternak bison dan ayam-ayam hias, alamatnya di Desa Tangkil, RT 10, Muntuk Ndringo Bantul, Yogyakarta. Begitu. Salam lestari. Mas Orang.